cek guandi. Wis kepenak ta? Mbuh iki kabel ijo ketek rada penuk. Iki nyapa ki sombok borong kabeh mik loro mok cekel iki. Nggih. Delok guyumu kaya apa mau jajal? Kaya apa ta? Malah kaya kelolotan cecek. Hah? Kaya kelolotan cecek. Guyuku sangar, Dik. Awak gede dhuwur ngene iki, Mbok. Guyune sing gedhi ngono ta. Nang guyu piye ta? Malah kaya gendruwo kowe kok iso ngene dhewe ngene kok guyu kok malah ngenyek kancane iki lho. Buke budhe monggo angguyu, Bu. Ampun prengot ae. Oh, kowe tak ke mbambae padha seneng kok iso kene. Wong pas aku ngrengot ae ngono ta. Ngapa yo pikiranmu aku lagi munggah dirasani bibu sing ana ngene ngarep lho, Mas. Lah piye? Sing ayu-ayu lho, Bu, ayu-ayu iki lho. Lah pripun? Wah, aku dirasani aku krungu kok. Lah pripun? Rasane apik kok, Mas. Wih, piye nek rasane iki? Ketoke pelawake iku lho, sing dhuwur ketoke kok rada ganteng ngono. Nek tak sawang kok ngarep kaya Aliandung. Lah nek kok samping? Iku aku. Aku kaya Aliandung kaya dirasani lho, Mas. Lah aku dirasane piye? Kok dirasani ora kaya kae lho wong sing dhuwur awake cilik noko ngono. Tak sawang kok ngarep kaya kirik. Lah. Malah ngirek-ngirek no uang. Gini ngata bos. Ya ora dadi ngapa wong kanggo nyeneng no masyarakat kene kok. Ya tau kowe ya rasah nesu. Ora, aku mau neng pojokan pas aku mang guyang-guyu tak ingeti ngono ta. Heeh. Wah ha ha ha. Tapi nyapro ta. Ternyata mesem untune entek sini. Kowe ku yo goblok kok iso nyapa kok tak sawang saka kene. Dek, Dek. Heeh. Kater pambiaga kalian Pak Purwanto. Ayo Kang Mas Noko. Diwingi ditimbali Mas. Bu aku njaluk tulung pokoke regeno swasana supaya rame teng desane mriki masyarakate nyenengno Dik. Heeh iya ta wong aku ketok mata ya tak sawang bapake padha nganggo peci. Ibuke padha nganggo jibrat ya. Jilbab. Lah ya jibrat. Jilbab. Jibrat. Ji brat jilbab darang ngono ngono iya ketoke wong kene mayoritas yo Islam lho Dik wong Islam heeh aku lah saiki wong Islam kuwi mau enek pirang perkara jane iku mau wong Islam itu to Islam yo ana 5 to I S L A M Isya subuh luhur asar maghrib. Oh bener. Berarti limang waktu ya, iya ta. Iya ta. Kaya wong Islam. Ya aku wong Islam ah. Kaya salat bareng lho Dik. Ya iya. Lah wong aku anggar krungu adzan iku sedang salat. Oh, kaya salatmu ya rasah. Lah piye? Lah salat kok ra wudu dhisik. Oh iya ya. Oh kaya ya bar wudu lagi salat dak ya ngono ta. Lah Bangger ba azan, wudu, sholat. Ya aku takon ya Dik. Piye? Wudu nganggo sandal oleh apa ora? Yo oleh. Wong iku kanggo supaya ora najis munggal adoh. Alah Islammu majnun Dik. Wudu nganggo sandal kok oleh iku lho. Saiki takok bapak-bapak niki lho. Wudu yo nganggo banyu, kowe iku wudu nganggo sandal. Monggo Bu, Mas Noko gen wudu cali sandal kok ngisor ben tinggo wudu. Aku ada buat serikali terus ya Dik. Wuntu ki yang nganggo banyu ngedek ki ku wuntu kok nganggo sandal. Lah saya kita takoni. Takono. Nek wuntu nganggo banyu, weh, wis rekalan ya. Oleh. Atik, ah, balik, oh, weh. Gini ngotok ga iso. Weh, saya ki ngene. Iya ta. Nek jenenge wong sholat. Wong sholat. Iya ta. Sholat iku nek kanggone wong Islam nomor piro? Sholat yo nomor siji kayak gitu iso. Oleh ngaji teko ngendi? Loh, aku iki mondok ning gone tebu putih lho, Dik, kayak gitu iso. Yo mondok iku yo nek tebu ireng. Ora ana tebu ireng entek. Aku krungu tebu lonteng-lonteng gak, Dik? Lah opo? Bar duyo mbokmu. Cah iki. Lah saiki ana kok sholat kok nomor piro nomor siji kok salah ki sholat ki nomor piro, Mas? Nah. Saiki rukun Islam ana pira? Rukun Islam ana 5. Nomor 1. Maca syahadat. Nomor 2. Nglakoni salat. Nah, ngaleo. Dadi salat nomor 2. Lah kandhamu? Nomor 1. Sing salah sapa? Aku. Lah iya. Salat iki nomor 2. Ya iso salat iku ya iso dilanggar. Salat dilanggar ya cengah.
Salat kok dilanggar ya ora entuk adek kok iso. Salat ki wong Islam ki wajib nindakno salat 5 waktu. Salat iku oleh ning langgar, Dik. Ora bukane salat dilanggar itu enggak. Langgar itu seperti musala. Musala ya, Dik. Iya kaya tau ndelok TV. Ditau ah. Kowe ya ngerti wong sing adan ning Semarang kae diputer anger nek wayah apa ki wayah magrib kae ning Indosiar ya roh. Roh. Sing adan jenenge sapa? Lah kowe takok adek ngono iki. Wong jare tau ndelok TV. Lah tapi kan ora disebutno sing adan siapa gitu kan enggak. Kowe ku ya ora ngerti jenenge kaya wong ora pengalaman. Lah kowe ya pengalaman. Ya roh adek wong sing adan ning jero TV ya roh aku. Lah sapa? Jenenge ku Saat. Tuh. Wis ana tulisane ya Mas Saat adan magrib. Tuh. Sing bento iku aku apa kowe? Saat adan ngisak kowe tumok noko adan ngisak. Parjo adan magrib. Cak bocah. Nyaimu adan subuh. Tau krungu? Aku disrekal terus ya. Mula otok iki iso. Dek. Heeh. Iki acara tetaan Rizky Dwi Purwanto. Piye jenenge apike ya, Mas? Iki sing disunatno iku sapa to? Rizky napa Purwanto? Purwanto disunati Rizky menawa. Lah wong jenenge dobel. Apa Pak Purwanto niku bareng sunat karo Dik Rizky? Lho iki piye to iki goblok Pak Purwanto iki menawi sing gadah damel nggih Pak nggih. Lah Pak Purwanto iki sing gadah damel disunati Dik Rizky ngono. Malah bento kuwi. Ora. Dik Rizky disunati Pak Purwanto. Kuwi cengok kok iso masuk Dik Rizky. Walah artisku kaget teko Dik. Payuh payuh payuh. Wih kaya gedang goreng dek rambutnya dikelabang kelabang rupane gaune ijo kaya apa dek kaya godong pring iki ya iso lah wong ning anting godong pring kok dek nah apa rupane kok ijo lah kok ana sapi nerak-nerak masate suket ndak ya mbah dek iki netake putrane Pak Purwanto Purwanto ya nah, didongakno ya Mas didongake iki kajate sunat walimatul khitan penggalang kata dari kata sunat Dik apa ana tegese Dik ana karepe lho Mas tak kira mletik sirahmu ngene iki mletik kok ora ditotol pitik lah kowe kok iso penggalang kata sunat ana karepe sunat tegese apa Dik sing S Dik heeh S ki kudu siap S ora S lilin kuwi Dik S lilin iku ora anyep iki kok iso iki S kudu siap S siap u untuk T N mungkin rima heeh A apa saja T tantangannya. Dadine sunat ki siap itu untuk nerima apa saja tantangannya. Lah tantangane apa? Oh, mbah disunat nggawa perkul utawa nggawa bendho ki ya kudu siap. Ngono ya? Iya ta. Apa nembe disetak napa pripun pun mantun kok nggih? Wis ta wong saiki jamane canggih saiki ana laser. Terus. Somben taun 79 menawa ana remote barang kok iso. Sunat iki ora usah jelas remote tak twing dadi Dik. Dadi koaduan ngono ibuke twing ngono. Iya, kowe ora sunate wong wedok apa ora? Enggak. Ora roh kan. Lah kowe ngopo ngerti Dik? Sunate wong wedok iki disebul Dik. Disebul bus. Dadi kok ana iki. Lah piye carane nyebul iku lho? Lho disebul mak bus dadi nang aku roh mbahmu iki mbiyen sunate gak disebul lho Dik. Lah piye? Dislentek mak twing ngono. Apane? Heh? Apane? Mumpung bapane tak kok mbahmu nek takon aku lha apa kowe kok iso kok aneh-aneh ae. Sunat. Sunat. Badhe sunat kena diarani Joko. Joko. Joko iku ya enek tegese. Ya ana karepe lho Mas. Ana karepe. Karepe Joko ya. Nek wong biyen-biyen ana kae jenakno ora trimo jenake jeneng. Heeh. Nek sunat yo enek tegese iku mau. Ana tegese ana karepe. Ya nek Joko yo kudune yo enek tegese. Yo ana Joko yo ana karepe lho Mas. Lah nek Joko iku mau apa? Joko kuwi karepe sing disejo enggal tumeka. Lho kaya adik sing ditetakno. Ayo ta adik Rizky saiki wis kasunyatan wis dadi Joko. Ayo ta. Wis ora dadi bocah maneh saiki wis gedhe. Ayo wis ditanggung dhewe. Oh.
kaya ngono. Apa ngono ku ya wis siap dadi Joko tenan. Yo siap kok iso. Lah nek misalkan ora siap. Ora siap ya ora dadi Joko. Lah saiki tak takoni. Takono. Babakane wong lanang ku mau wis dadi Joko. Iya. Terus engko delok engkas engko wis gedhe. Wis gedhe. Terus sampe ndang dadi nganten. Pengen iya. Pengen dadi rumah tangga. Iya ta? Kayak Pak Purwanto kalau bubur Purwanto mergo iki ibuke gak ditulis ning kene. Kok bubur to Mas iki kok iso. Lah iya bubur Wanto. Bubur. Kok bubur iki nyapot to iki? Bapak ibu saudara lho kok malah ora. Lah nggih. Bapak Purwanto dan keluarga. Dan keluarga. Ibuke gak melok. Lah iya to wong ibuke masak ning ngendi yo Mas. Enggak babakane Pak Purwanto kalian ibu nggih. Heeh. Saiki ngene lho, Dik. Iya to, Mas. Nek kowe wong lanang karo wong wedok, heeh. Ajine aji wong endi? Ya jelas aji wong wedok kowe iki lho. Apa kowe mbelani wong lanang apa mbelani wong wedok? Mbelani wong wedok, Adik. Lah kok iso? Wong wedok ki aji lho, Mas. Piye? Apa-apa ki samu barang apa ae ki wong wedok? Ya ora iso. Resik-resik wong wedok, isah-isah wong wedok. Tetep wong lanang alik, Lek. Adik iso wong lanang. Lah saiki lho. Kayak Pak Purwanto wisuk ora ketang ning tengah alas. Heeh. Sampai tengah wengi wis mbuh karepe mbuh piye mbuh enek greng mbuh enek apa wis ditak ora ana alangan apa-apa. Lah piye? Berarti aji wong lanang ya. Regawe apa-apa oleh amplop dene wong wedok. Diwene wong wedok. Ya ta? Lah ya ya dak ya aji wong wedok ki ya masak lho. Lah kerjaane tetep pake wong lanang to, Dik? Iya nek masalah kerjaan ning kondange rak-rak kondang wong wedok, Dik. Lah piye? Lho wong wedok ki samo barang apa ki ana? Dalan-dalan kae lho jenenge wong wedok wae ana. Kartini, dalan-jalan-jalan Kartini. Lho. Iya. Terus. Iya ta? Bebelane terus kene ibu-ibu. Lho aku ora mbelane ibu-ibu kaya ngono. Jalan Kartini ana. Heeh. Iya ta? Heeh. Nah, iku sing wedok iku ketok mata nek wedok. Terus apa neh? Jalan apa neh? Heh. Jalan apa neh? Jalan Kartini ngono kok iso rembang. Kartini. Rembang dalane wong wedok. Oh iya. Nih, nek masalah dalan-dalan saiki lho Jakarta sampai Surabaya. Piye? Iku dawane sak erat-erat aluse ya manggilani. Heeh. Lah iku dalan apa? Jalan tol. Lah tol iku sing duwe sapa? Wong lanang. Ra sugih wong lanang to? Heh, iya. Neng nek perkara sugih ra kaya wong wedok dek. Lah apa? Wong wedok lho sumber minyak kok ndi? Kok bumi to? Kok bumi. Ah, sumber minyak kok bumi. Heeh. Oh. Lho mesti sugih wong wedok ndek sumber minyak. Oh. Loh. Berarti nek bumi iku wedok ya? Bumi ya mbah. Ya nek bumi wedok nek pakmi ora enak ya dek ya. Nek bumi ya wedok. Oh. Nek pakmi ya lanang. Iku ya aneh nyapo teko pakmi bareng mau bahas iku lho iki kok. Tetep kondangan wong lanang to, Dik. Ada kondang wong lanang. Wong lanang ku lho tetep resikan. Ada resikan gini lho. Apa-apa iku ya ning kamar mandi. Heeh. Nek masalah pipis wae ya. Piye ta? Pipis wae di nganggo obat lho nek. Wong lanang tek nganggo obat lho, Mas. Iya. Ada ngobat obat apa? Tak obat abetno ning pinggir kono. Halo kok ora dibadok uler iki kok. Lho kadang tak tutul-tutul. Wong ki nek wis Joko ki nguyoh sak nguyoh kudu nggon-ngonan. Lah piye, Dek? Ora kena nguyoh kok madhep ngetan iki ra kena. Ora oleh. Ora oleh kaya kowe nek nguyoh iku aja sembarangan. Madhep ngetan ki apa ki umpamane iki nguyuhi srengenge, srengenge metune kondi. Kowe ta. Iya to makane ora oleh madhep ngetan. Gak oleh madhep ngetan. Ora oleh. Lah nek lah oleh madhep ngulon. Madhep ngulon ya ora oleh. Lah piye? Ngulon ki kowe padha karo nguyohi kiblat. Lho Ka'bah pe mau nguyohi. Lah madhep ngidul. Madhep ngidul ki malah ora oleh lho Mas. Kowe ngerti Ratu Nyi Roro Kidul kae? Mm-hmm. Ki madhep nang ndi? Ya ning ning kidul. Ning kidul. Ning segoro. Ya ora oleh ki madhep ngidul ya ora oleh. Lah ngalor. Ngalor ya malah ora oleh ngalor pe nguyohi wong mati kowe. Wong mati madhep nang ndi? Madhep ya mujur ngalor. Lah ya ora entuk mbok ya sirahe kowe kok iso. Piye lah? Lah nek nguyah madhep nang ndi, Dik? Aku nguyah ya aku ya nguyah ya ketoke madhep ngulon. Nek ora madhep ngulon wong tak ireng no munggah ngene. Alah. Hah? Kondang apa? Kondang. Mbok uyo mbok uyo iki madhep ngulon. Aku ketok madhep ngulon tak unggahno mendhuwur kok, Mas.
Oh alah enek-enek ae. Lho iki dikandhani kok gak percaya. Ora sah rebutan masalah wong wedok karo wong lanang, Dik. Lah gini ya. Sejatine wong rumah tangga itu sing baku rukun sejahtera. Ora usah goleki kesalahan satu sama lain. Sing penting bareng-bareng guyub rukun santoso kaya Pak Purwanto iki. Iya tadi. Wong jarene wong kondom biyen rukun ra agawe santoso, nek cerah agawe bubra. Iya to Mas. Lah nek cerai ya kawin lagi to. Nak cerai kok kawin lagi ku prinsipmu wong iki ra kena ngono. Dhe bojo iki cukup siji kanggo selawase. Oh, aku ning kene bingung kok, Mas. Bingunge kenapa? Aku ning lah kok ora ceklan saka. Ora ceklan saka gene. Lah bingung kok. Aku ning kene mang kok bingung aku apa njajan bingung kok ora perkara ana kancane ora aku bali. Piye? Aku ora cocok perkara tulisane kok, Mas. Tulisan piye? Lah piye kok kowe tumok apa ora dirungokno ya? Aku apa mangan yang kono? Ono tulisane. Tulisan apa? Es campur lontong. Ngono ki rasane kaya apa? Kopiar ya. Es campur lontong. Lho es jadi campur lontong iki lho, terus enak. Iku ngono maksudnya ya, Dik. Iya, Kak. Es koma campur es campur iku mau lho. Apa ono es dikai koma iki rasane kaya apa? Es cemrumu. Es campur koma lontong ngono lho. Ora ono kok es kok dikai koma iki lho iki. Piye ya? Es dikai koma ora cemruwet apa kuwe wong es dikai cendol akeh wong ra seneng kok iso. Es campur titik lontong. Lah wong es dikai titik iki rasane ora wirung-wirung diwut-diwut apa piye kaya iki rumang samu, Dik. Es campur gang aduh lontong. Ora ya tulisane awor kok iso gang aduh kaya iki lho piye to Mas? Piye to maksudmu piye? Tulisane iki awor es campur lontong. Lah aku ndek ning kono ndek mau ya padha wae. Bene ya. Lah kape tuku pia-pia. Heeh. Pia-pia piro, Bu? Takloki ngono. Takloki ngono Mas. Lah terus 2003 Mas. Heeh. Lho tak seneni to. Kok seneni? Pia-pia 2003 bodol 2019 apa ora kembung weteng kubu tak ngono. Kaki goblok kok, Dik. Kaki maksudnya tegese kok bakul iku gorengan pia-pia 2003 ki ora tegese iku pia-pia 2000 oleh 3 ngono. Ora ngono ngomongi. Ngomongi piye? Ngomongi pia-pia piro, Dik? 2003 Mas. Lah terus? Lho ora enek tulisan ngono kuwi oleh 3 iji ora ono. Ora ana omongane ngono kuwi ora ana. Ayo melak aku dik ning nguri panggung. Lah piye? Tak lep-lepno siram ning ngono lho selokan kuwi. Lah ndher padha wae kaya iku. Wis mangkelno wong kaya iki tegese kok 2000 iki oleh 3 ngono lho kaya iki iso. Dik. Yo ana piye to Mas? Pokoke suka-suka dik malam dina iki. Heeh alhamdulillah ya ta. Pot saged sowan tenggene Pak Purwanto. Pak Purwanto. Panjake gubuk asmara ngerti dik. Hah? Gubuk asmara. Gubuk asmara yo roh no Mas. Sing asmara percinta-cintaan ngono. Buyuh mosok to. Gubuk asmara iki lagune sing ngene ta. Gubuk asmara penekno brimbing kuwi. Piye le Dede? Cah ngene kok mbok kon nembang ngono. Gubuk asmara iki enak lagune mbok demo iki lho Mas. Piye? Lagu sing jaman saiki lagune mbok demo ta. Heeh. Enake ra karuan. Oh enake kok ngendi? Oh jaman biyen jaman semono. Jaman semono kan rongonong HP ta. Wayah adang isuk. Mbok demo ya biasae wong rongonong HP. Lho saiki jamane HP wis kondang. Kondange nang. Mbok demo ae apa masake ceklane HP. Wayah HP masak HP-ne disetel lagune. Lagune muni ceklek wik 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 wik. Lo nesu kandani, nesu kayak gitu aja. Kue ku ya nyakali wong kok. Oke ini apa Mas? Neng kene iki tugasmu iku ngibur kok mah wak-wak-wak-wak-wak-wak ngono kuwi. Lagune mbok demo iso. Nyanyi ngono lho nyanyi. Nyanyi. Heeh. Lagu sing kepenak. Apa? Siarno ya. Siarno. Lagune Sowe. Lagu sapa? Lagu Inggris ah, Dik. Musike Brisden. Sing tak dus dus tak dus tak dus dus tak. Jogete ngene kae lho. Iki wong joget apa wong setruk ngono kae. Anu, di nganggo drum. Wah, nganggo drum. Dus tak dus dus tak dus. Nah, lagune sowe. Heeh, jejel jejel jejel. Mbok Siarno sik kok piye? Siarno. Ayo Siarno Mas wong artis terkenal kok, Dik. Artis terkenal apa tercemar? Tercemar nduk bebek apa piye ke rumah samu kok iso. Oke. Dian kok piye ku? Suaramu ki lho kok iso. Lan-lan ae. Kok iso banter murah makat ki lho.
Oke, kita tampilkan malam ini artis kita yang udah tercemar di ibu kota. Kok tercemar gitu? Hah? Terkenal. Oh, terkenal. Iki sumpah loro tenan iki aku. Sepisan awur kowe kok mbok dupak tenan iki terus mejet nonton. Lah urung disiarno kok wis proget-proget sakarepe dhewe. Ekspresi kok Mas. Ekspresi ya, ekspresi. Leh leh leh. Malah. Eh Jajal, wis ora sah siaran coba lagune Mas. Tak dus tak dus dus tak. Ha. Coba. Apa iku bahasa Inggris? Sobe lho Mas, lho kok so. Lah wong lagune Inggris kok sampai suwe ora jamu iku lho. Hah, kok mang laguku piye to? Sowe. Sowe. Eh sowe. Sowe sowe. Sowe ora jamu. Jamu kadang telo. Sowe keteke sapa iki? Keteke sapa iki? Reket nang wong. Iki nyapa to kok kaya wong edan to kowe? Wong lagu Inggris kok sowe sowe. Wong kok Inggris ora jamu. Ha ha ha. Apa kok iso ndulani wong iki lho iki kok. Dek, piye ta Mas? Ora ketang mbah piye-piye artis-artis iku ya suarane harus dipertunjukkan. Iya no iki kok iso. Dirimu pengen nyanyi lagu apa kanggo ngibur ibu-ibuke? Wong sing pramuladi nyuwun pamundutan apa diorek-orekke kirimke mriki, Bu. Nah, orek-orek mawon nek mboten ngagem enten polpen nggih mungkin celak-celak napa-napa areng lho isa. Lah apa iso teko nareng iki lho iki iso. Lah sing penting kan enek surat, lagu-lagu pengen dipersembahkan untuk malam ini. Bejuh ya ta ya Mas. Iya ta Dik. Wong ibarate apa to godhong kates wis legakno weteng. Apa peneh kene sing sawijine manungsa, ayo ta. Ditanjake apa dek? Diwenehi campur sari. Kowe nyanyi sik to ya. Tembang kangen Pak. Mugiyo kangene masyarakat Balong karo Nyu Amarta tansah bakuh kukuh tresnane ya Mas. Lanje. Pidaleme Pak Purwanto kondang ya tamune wagih cilik awan. Alhamdulillah rono lokae Mas. Oke. Asik. Amarta. Sora owe sowe abranyu kang tumenes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwe ngajroning uripku yen ora ono sliramu sumilire angen tansah dudut sokang kaempet agawe loro dadaku lewat tombang kangen mugi bisa dadi tombo tombo kangen iki nandang wuyung arena wengi koi bisa ilang
Kau musik.